Monggo Pak Dalang. Matur nuwun Bapak Panewu, Bapak Temonep, soho Bapak Lurah. Saat lajengipun sak sampunipun serah tanampi tokoh wayang mila kula pribadi ingkang nderekaken adicara ing wekdal dalu menika Purwa Madya Wusana kathah atur ingkang boten leres saestu nyuwun pamunten ingkang saageng-agengipun. Mugi-mugi pagelaran ing wekdal dalu menika tansah rahayu rahayu rahayu. Kula pungkasi akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene lakon kula sumanggaken mugi dalan.
Kau
Jelangane orisan Narapati Kinarebek Srimpi Bedhaya Ilahe awigna mastu purama sidhem awigna mastu purama sidhem silat mrijuang jagat karana sirang tandha kawisisaning disana sono sinawung langening ngelo pestu maksil stantun lambang buddha jinandra tutur katila tetula-tulat mrih labeting paradya Wini suda ngupama praming niskara karana duduhing jaman purwa. Gonggo, trigonggo, durga mendhak kala sirna, pinarti tameng lalo temangya tekap usana haning kuwita. Tawang renggeng merambang matumpa-tumpa marma panggung. Sang Merwengkata segebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa tungging kuna musurasa yen linaras saya karaos. Mula jaru awrasa wani uruhing diri rasa rumangsang rumangsani. Bindane kadojal kang ilu kaca. Jarweh wis rinakuk cahing carita becik wis kagelaring padwaring pagliran ya Gusti Tramisan pagelaran inggih purwa. Surya Candra ndarem Iwang Kartika wis nurbaka dhateng kawasa sahari kang radra ngedri bawana prateging doksina bilir kepanti temah dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Redunggal tangkar sinambun toya capating krembya datu padhawing kutu-kutu walang atoga buronono yang buronto ya dadu benanan tanpa wicalan padang tarangan sinari sang bangar nahang yang rasa berbawani jagat bungi jagat wetan tumunggup-munggup bungi kalingan bungi rabang meranganga labun kaik saya dilat-dilat bumi saya dangu sumur sang bangar ko katos meblak kanan kiri ngabang ismu jenar kapur bawan sinaring sang bang basonto tanam dukaton ijo royo-royo amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo bocah gunung melandan kasiling merabancana lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Mangkuda Miga tanpa tawis dong usul ing kawula tasih dene warsa angupaya buka karo Tegal Sawahe anglo silotan medhoti sinambi sendonan sesinggenan sinambi amikul garu lukune angin raja kayane sawan ana pirembagan somor panggih Sang Hyang Arkasa dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat durung ingkang kiblat papat loro kidul wetan kang kulon sinaring jagat kang samya rebit uda arep tejo arep kuwung paranten mangke datan wonten kang amadani kekuwunging praja negari ing Pancala ya negari ing Pancala radya Apancara kena pambungning son kondo sarat ring mangke krana negaring Pancala dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tinampi ombeng samudra binang langut kang tanpa pagut pegating manunggal kapantuk urut ing Cakrawala panemane cakring wisik sawana keneping jurang corong kenepung goserong kinarya susing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanam duang rembuyu ngroyo-royo anggit triro-iro-iron kelapa bumi subur pasidan mawon satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung kebanjengan angrang sang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saka sendang kang mening tertandhe iline kang pinara-para playune kang tinampi wadhuk binendung-bendung kinaruh hangilani sawah yang pategalaning Narakisma
Mokal pangoleng tetani bebasan datan ana bumi sak cengkanging selo sadhu tinandrang kang para kapi pandu Bathari Sri Aglar pasapinan Yayang Rukmi saringang minangka Pratiwi Pategalan rengga plawijing kang ngrembuyuk udhongane ambeyek wae nganti kaya manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadetan kuciwa jinawi tuklang kemawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya tek iwen sanse ngrembug lamun siang aglaring manggonan lamun wanci surup surya samya bali maring kandhange sowang-sowang datan ana carane ngangget kandhang nganggo nancing palang lapet tebih saking tindak Durjana Juti samya sayek saeka kati akarya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Pancala ana gungimbangi gunung anggone somre lestari runtung murantra tumrah sada dadi huruk-huruk anu lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet mring sesanggeman sepen tebih saking tindak sanso sinansaya wadana dananing umat sinamatan daya dinayan sawiji mapan sejati ning jejiban kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temambabar karya kenging binasake negaring Pancana aku semlakya manjik maring jaman Cana panjang punjung pasir awukara sinawi kemari pakartata turta raharja dasar negara kang gedhe bari padhang jagate dhuwur kukuse turta kuncarane turta kasusuring manca prajala sinenta wau kang asta busana adil bangsa negaring Pancala menangira den ucap dosa namane Sang Nata dosa 10 nama wis mestani nggih jejuluk Sang Nata Prabu Drupada ya Sang Nata Prabu Sucitra Nalendra kakuning bumi ingkang anggung jejekaken kautaman wisa juga lenggahing madaring Dampar Cana sinebo sangjaning peromban jadi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara ngrabut tegamber mblapar yayaroping samudra daratan prandring mangke miya sira Sang Nata Prabu Drupada tansah cinaket marang Sang Hyang Kadang Setana miwah para putra ingkang sampun sami rawuh nenggih ingkang lenggah wonten sak pepengkeraning Sang Prabu Sucitra nenggih nata ngamarta Sang Prabu Puntadewa parandening mangke kadhiraken rawipun nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna datan kantun nata Mandura Sang Prabu Baladewa miwah panenggahing Pandhawa Sang Raden Arya Werkudara nalika semanten arsa wijiling mandika temah asri arenggebing pananggilan
tanpa siring Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Sebak Puspita Ngudyana Miyang Manjra Sarwa Rukma Ranggeng Manik Nara Narawata Obro Prabanya Kangsu Mirat Kenyaring Tejo Laliwaran Lerki Lat sisiring dadek Wimbo kekandha mrek ingin kadubeng
Aruto Mondo Ong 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 Saparan mangambar ungas Niwang suksmana kang adili nuwe ana sasmentaning ingsun jagat wasesaning Bathara ung bawana langgeng sinunggita tanawrat waladal nun mangke nggih angger anak Prabu para putra kula para nalindra ingkang sampun sami rawuh wonten kedhaton garing Mancala Radya. Nggih. Anak Prabu Untadewa, anak kula Ngamarta. Sarwa paduka anak Prabu Darmakusuma ingkang paman ngaturaken pambagya raharja mugya kunjuk nggih. Anak Prabu Untadewa. Niwang agung mugya ngayomana marang praja negaring Pancala Radya sakisinipun. Nun mangke Paman Prabu inggih Kanjeng Rama Prabu Drupada Kanjeng Rama Prabu Sucitra ing Pancala ingkang animbali dhateng wiswanipun ingkang putra Ngamarta pun Darmakusuma. Paman Prabu pareng paduka badhe misungsungaken pambagya raharja dhateng ingkang putra Ngamarta pun Darmakusuma. Babar pisan sampun kula tampi akarya bombong tiasing manah kinarya suta marwata suta manahipun ingkang putra pun Darmakusuma. Paman Prabu mboten langkung pudya pangasta mugya kunjuka wonten ngarsa paduka Kanjeng Paman Prabu ing Pancala Radya. Paman Prabu Drupada inggih iki waladala bombong kang tanpa upami. Jernyatanipun kula minangka tiyang sepuh, kula minangka wong tuwa. Kula nyaketaken sanggya para putra menika sami rawuh, sami makempal, sami manunggal nyawiji wonten ing negaring Mancala menika mertandhaken bilih ingkang paman menika nggih dipun tresnani dening sangjaning para putra. Mekaten Paman Prabu nggih. Sarwa paduka anak Prabu Darmakusuma kasekecakna lenggah paduka nggih anak Prabu Untadewa. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun kang putra Paman Prabu. Pun mangke nggih. Anak Prabu Ndrawati. Angger Prabu Sri Bathara Kresna. Sarwa paduka wonten praja negaring Pancala ingkang Paman pun Drupada ngaturaken kasugengan Sokararjan sarwa paduka anak Prabu Ndrawati. Nggih, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nyawang suksmana mangadili nuwe. Ana sasmintaning ingsun jagat wasesaning Bathara. Wong bawana langgeng singgita tanawrat. Nun mangke Paman Prabu kemarang paduka Kanjeng Paman Prabu Sucitra. Amiji dhateng wiswanipun ingkang putra Ndwaraka ingkang putra pun Sri Bathara Kresna. Anggen kula sowan tansah pina ing kawidadan ring sambikala tebih saking rubeda caket mring karaharjan. Paman Prabu kemarang kula ngaturaken sungkem kula kunjuk wonten ngarsa paduka Paman Prabu Drupada ing Pancala. Paman Prabu Sucitra. Wah. Nggih, kula wonten timbalan. Sampun ngantos paduka menika ngowah-owahi adat. Liripun. Wah. Tiyang sak jagat menika sampun sami pirsa. Tiyang sak jagat menika sampun sami ngawuningani
Binata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna menika titih Sang Hyang Bathara Wisnu titih Sang Hyang Bathara Suman Dewa Ngejawantah ingkang tansah andhem padhang tuwin katentreman sagung gumelar wonten ing jagat menika. Menapa badhe kelampan sak mangking kempamaning Pancala kuwalat. Menapa badhe kelampan sak mangking negaring Pancala radya menika nampi welaking dewa menawi ngantos Drupada wantun nampi sembahipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Mboten Paman. Liripun mboten napa nggih. Ingkang ngaturaken sungkem menika sanes Sang Hyang Bathara Wisnu menika nuwun sewu. Nggih pancen estu jagat menika sami ngondangaken sami nyebutaken bilih ingkang putra Ndrawati menika titih Sang Hyang Bathara Suman. Nggih. Ning sanes ngaten. Minangka jejering putra, minangka jejering anak dhateng tiyang sepuh menika sampun saklimrahipun kula ngaturaken sembah sungkem wonten ngarsa paduka Paman Prabu ing Mancala. Pramila sampun wigaring-garing katuran nampi menapa ingkang dados sembah sungkemipun ingkang putra Ndrawati Paman. Nggih, nggih. Lah dalah. Nggih. Menawi sampun mekaten parang paduka anak Prabu Ndrawati nggih sampun, nggih sampun. Kula tampi damel bombong tasing manah dawah sami-sami nggih. Ngaturaken manuwun. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Sampun mboten kirang sekeca Paman. Nuwun mangke nggih. Tiyang agung ing Mandura. Tiyang agung ing Mandura. Anak Prabu Baladewa ing Mandura. Sinuwun Prabu ing Mandura. Anak agung Balarama. Sarwa paduka ingkang Paman ngaturaken puja pangasta mugi kunjuk wonten ngarsa paduka nggih anak Prabu Baladewa. Walah dalah. Ya jagat pangestu Raya Bathara jagat Patendra Jala Dewaku. Pun mangke Paman Prabu. Parang paduka Paman Prabu ing Pancala Paman Prabu Drupada inggih Paman Prabu Sucitra. Ingkang sampun parangami dhateng wisanipun ingkang putrapun Baladewa ing Mandura. Pangan. Puja pangesta sampun kula tampi damel bombong tasing manah ingkang putra ing Mandura. Mboten langkung sungkem kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Paman Prabu ing Mancala inggih Paman Prabu Sucitra. Kula nuwun. Nggih nggih nggih. Lah iki rak padha wae to. Kakang Adi kok ngaturke sungkem. Mboten napa-napa. Mestike mawon dasar paduka ngaturaken sungkem menika rak minangka putra ngaturaken sungkem dhateng tiyang sepuh. Ha iki ngaten. Inggih nggih. Nggih. Kula tampi kandela sami-sami mboten langkung kaprayogan rawuhipun. Sampun mboten ingkang sekeca Paman. Urang sikik. Atmajaku wong gagah. Anakku wong jentara. Atmajaku tunggul pawenang. Arep den Awarakudara. Sarawuh munggir sak sowanmu ning Praja Goreng Mancala ingkang Paman ngaturake karaharjan kunjuka ana ngarsamu Atmajaku Warakudara. Bima Yabhratasena. Drupada bapakku ya Sucitra wong tuaku. Biji marang sowane Warakudara nggonku sowan ning Prajanegara Pancala ora ana alangan swiji apa ya mung aku ngaturake basaku wae katura. Warakudara ana dawuh apa sing gedhe pangapuramu yen to kadang-kadangmu padha ngaturake sembah sungkem ngursani wong tuamu Pancala tak tampa nanging sing gedhe pangapuramu yen to Warakudara sing ngaturake sembah sungkem ora kok teges aku kuwi mbanci ndemban silatan nanging wong sak jagat ki wis padha nyekseni yen to Warakudara kuwi satria ingkang ora bisa tata krama satria ingkang ora iso nduduk ora iso unggah-ungguh. Apa ya bakal kelakon jagat Pancala kuwi bakal horeg apa ya bakal kelakon dewa matedhakake bebendu ana negarane pamanmu ing Pancala. Merga ingkang wani nampa sembahe Warakudara ya ingkang wani nampa sembahe Bratasena ku namung dewamu ya dewa ingkang ngrungkepi marang sariramu ya ki Sang Hyang Bathara Ruci. Mula sing gedhe pangapuramu Warakudara. Pun paman ora nampa sembahmu nanging pangestuku wae tampanana. Drupada bapakku. Warakudara piye?
Kowe arep tiru-tiru Kresna kowe. Lho, tiru-tiru anak Prabu Ndrawati piye? Sing tau ngendika kaya ngono kuwi Kresna kakangku ya ireng kakangku. Ya apa ora kowe arep tiru-tiru Kresna? Paman Prabu, pripun kene? Kula matur kados mekaten menika kula namung badhe ndawakaken rembug. Oh, ngaten. Inggih. Janipun kula nggih wantun nampi sembahipun Werkudara menika, jernyatanipun menika adhi kula. Ya wis Werkudara tak tampa, mencela-mencele. Ratu Wolawali ngendikane, pangestumu wis tak gegem dadekake jimat. Dayane marang uripe Werkudara, Sucitra bapakku. Yo, Werkudara ya. Lah sak mangke nggih. Menapa ingkang dados jalaran lan sabab sadasaripun menapa? Kula ngrawakaken Sangya para putra menika. Kula ngawakaken Sangya para Nalendra Gung Binathara wonten Praja Garing Pancala Radya menika tanpa namung badhe nyuwun iga partikel nyang senjata pitulung menapa ingkang kedah kula lampahi. Menapa paman? Menapa paman Prabu? Nuwun sewu. Ingkang putra Mandura menika nggadahi utang lelabetan dhateng Paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mancala. Paman Prabu Sucitra iki Paman Prabu Drupada. Pramila gandeng sak mangke Paduka Kanjeng Paman Prabu Drupada menika kagungan bot repot sawijining perkawis ingkang kedah pun paringi sabiyantu, ingkang kedah pun aturi sabiyantu dening para kadang-kadang. Pramila sak mangke kula suwun Paduka Paman Prabu Drupada paring dawuh ingkang tetela. Nggih, matur nuwun. Nanging sadèrèngipun wong kula niki wong tuwa nggih. Inggih. Kula badhe cariyos, kula badhe matur, umpami cariyos kula menika dipun geguyu mboten napa-napa. Umpami cerita kula sak mangke menika badhe dipun poyoki mboten napa-napa. Kula menika ngrumangsani, kula niki wong tuwa kudune ya iso mikir, kula niki wong tuwa nggih kedahe saged menggalih. Langkung-langkung kula menika Nalendra nggih saged murba lan masesa nanging kula nganti isin. Wirang sebabipun lha iki menika. Kenging menapa paman? Nuwun sewu. Kula tak matur nggih. Inggih kasumanggaken. Ning sadèrèngipun kula aturi nglenggahi lan pun sambi sak wontenipun. Sinaosa kula anggen ngrawakaken paduka sedaya menika sambatan ya. Nanging menapa ingkang wonten Praja Garing Pancala menika kula aturi anyambi. Leng-leng ramyan ingkang driya lirik Hyang Candra katawengan sumu ing nyaskata ritan alimut kapyarsaning rojit remeng driyoma namung Kakawong ing Hyang Wisesa tanana kanggo jiwa raras ngaten nggih. Nampun didhahar to. Sampun. Nah nggih.
Menika wonten kencang goreng. Monggo disambi. Sampun paman. Wah, menika eca saestu lho nggih nggih. Nggih, nggih. Anggaran saking pusat niki wau. Nggih, Paman Prabu nggih. Nggih. Lajeng menapa ingkang badhe pun paringaken dawuh? Duh. Kula kok maju mundur nggih. Kula badhe matur menika maju mundur. Walang ati manah kula. Kuatos salebeting manah. Sebabipun pripun nggih? Najeng kula geguyu kok wong tuwa sing ajeng kula critakake niki sak barakan kula. Nanging menawi mboten kula geguyu kok kula kedah guyu nika lho. Wonten menapa panjenengan menika kok malah kesenengen piyambak menika? Kenging menapa paman? Mbok kula aturi paring dawuh. Mboten kok malah asik piyambak menika lho. Nggih. Nggih. Kula niku nampa sowane Durna. Pripun? Kula niku nampi rawuhe Begawan Durna. Sinten? Rawuhipun sinten? Begawan Durna niku lho, Kumbayana niku lho. Kadang kula tunggal sak peguron nalika taksih meguru. Minangka cantripun Sang Hyang Rama Parasu nggih. Penemban Rama Bargawa. Kumbayana niku pendhita ing saka lima niku lho, nggih. Nggih. Oh, Bapak Durna rawuh wonten mriki. Nggih. Lajeng napa wigatosipun? Heeh. Wah, kula ora tekan nggih arep matur nggih. Kula ajeng menawi sak mangke paduke ing sami rawuh mriki menika sami gumujeng. Lho, mboten napa-napa, mboten napa-napa, mungkin malah guyu bareng. Koko Prabu dereng. Pemanasan kok Kresna. Inggih, inggih. Mboten kenging cengengesan. Ora. Kula tak nata ati riyin. Inggih. Bapak Durna rawuh mriki. Nggih. Wigatosipun menapa? Durna rawuh mriki niku arep rabi. Le rawuh mriki le sowan mriki niku. Wah. Riyen nek kalih kula niku sengite ora jamak-jamak. Ning kok sak gendagan niku. 7 dina kepungkur niku kula kok dibetake mbako rong kresek niku. Monggo kula menika mboten sesembako to. Inggih. Paling boten-botenipun menika rak vapor menawi kula menika. Inggih, inggih. Sinangsa ngicali wibawa nanging eca tumraping manah. Inggih. Lah Durna kok sowan mriki niku mawa tata krama unggah-ungguhe jangkep niku lho, nggih. Sing kula bingunge niku lho, nggih. Lah jebul tirmunipun piyambakipun menika badhe nglamar anak kula. Lho, sinten? Tresna Jumena. Sanes sampeyan ki. Urung-urung kok wis ndagel, nggih. Mboten kula menika mboten kok ndagel menika mboten. Sinten putra Paduka? Sinten Paman? Sinten Paman? Iki badhe pun lamar dening Durna menika sinten? Dereng. Ampun gumujeng riyen sampean. Walah Durna kok ya aneh-aneh. Arep rabi kok ndadak neka werna iki lho nganti kaya ora ana wedokan liyane. Ah kok atmajane Paman Prabu Pancala sing dilamar iki lho Kresna. Mengke riyen dipun pidangantaken riyen rembugipun. Yo. Sinten ingkang badhe pun lamar? Anak kula Sri Kandi. Sinten? Anak kula pun Sri Kandi menika lho nggih. Lah. Koko Prabu. Kula mbok yo sabar ngono lho. Kaget Kresna aku kaget. Iku kula nggih kaget. Ning mengke riyen. Kados pundi? Nek ajeng gumujeng ampun diampet. Mboten kok. Sinten sing badhe gumujeng menika sinten? Sing badhe kula rembug menika senes. Perkara anggenipun Durna badhe nglamar anak kula pun Sri Kandi menika mboten. Lajeng menapa? Sing badhe kula rembug menika Durna niku wong tuwa lho. Durna niku wong tuwa, sak barakan kula, sak pantaran kula. Lah kok sing diarah niku lare wingi sonten.
Kamangka anak kula pun Sri Kandi menika ora ngibaratipun kembang menika nedeng mekar-mekare sak temah kathah sangjaning para kumbang ingkang badhe ngisep madu sarining tawang. Inggih. Lah Durna niku ya gumun kula niku lho. Kaya tekan-tekane niku lho. Monggo yuswanipun Durna kaliyan anak kula pun Sri Kandi menika aduh. Aduh, kacaipun menika tebih. Aten Durna niku yuswane 87. Anak kula Sri Kandi menika yuswanipun 23, 23. Walah. Paman Prabu, pripun kira? Lah kok sami kan lakonipun patih kula Mandura niku sinten? Pragota. Oh Patih Pragota nggih ngaten. Nggih. Kamangka sing diarani ku anake pun siji. Nggih anake mbelinge Raja Majama. Wah, kula niku kanthi ora iso ngempet guyu. Lah wingi niku Pragota niku mboten enten perkawis napa-napa. Mbuh butuh dhuwit apa kepiye? Kedaton Mandura niku dipel nganti resik. Mono mboten wonten udan, mboten wonten angin kok Pragota ngepel kedaton niku lho. Kula medal sinambi kula muring-muring. Kula medal sinambi kula. Pragota aku ora ndedit. Lah kok le wangsulan kula niku mengajeng madang. Wah. Lah iki pun geguyu sareng-sareng mawon nggih. Kresna, pripun Kakang Prabu? Aku reti sing arep dirembug Paman Prabu ki apa? Menapa? Durna ki wong tuwa, Durna ki wong ora duwe wong tuwa, Durna ki wong lono. Ninggal karo wong tuwane. Jawa ning tanah Jawa meguru ngersaning Sang Rama Bargawa. Inggih Kakang Prabu. Heeh. Lah iki rak sing dibingungke Paman Prabu menika rak nuwun sewu Paman. Menapa nggih? Ingkang dipun bingung panjenengan menika rak Durna arep rabi kuwi sing ditareni sapa? Kamangka lumrahe wong arep rabi mono kedah wonten inggih menika nyuwun nigolan pamrayogi. Kakang Prabu. Iya. Nawi sampun boten gadhahi tiyang sepuh ingkang dipun tareni menika rak Satama. Nanging nek Satama ora gelem ditareni piye? Nanging yen Satama ora gelem ngigoke marang apa sing dadi tindak tanduke wong tuane piye? Lah nggih putranipun angkat ingkang dipun tresnani dening Bapa Durna. Lah kamangka ning kene rak lungguh putrane angkat to. Sinten? Sinten? Bronjong iki lho. Bronjong sinten? Werkudara. Iki ra anake angkat Durna to. Werkudara kuwi nyebut Durna kuwi ra bapakne. Werkudara nyebut Durna kuwi ra wong tuwane. Inggih. Lah coba taren karo Werkudara. Werkudara. Oh. Ora, aku ora takon karo kowe. Takon opo? Aja srik atimu sik ya. Ora. Bapak marep rabi iki lho. Perkarane opo kok ditajike Werkudara? Lho, kowe kira anake angkat. Anake angkat bab ngilmu, bab meguru. Perkara Durna arep rabi, Durna arep bojo sakarepe. Lho. Nek ngono kowe ora gelem tak dareni, ora sudi. Ora wurung kowe ngarep ngece aku. Ya. Tanggap ing sasmita kowe wis. Wis ora Kresna aku mesake karo Werkudara. Sebabipun menapa? Utange akeh-akehan. Iye. Lah menika ingkang kula tareni menika nggih. Kula menika badhe paring wangsulan menapa dhateng Durna menika. Kamangka kula nyuwun dhateng Durna malah pun netepi dinten ina ingkang dipun pasrahaken dening Durna inggih menika 7 dina, tawi 7 hari kapengker dinten menika ngepasi wekdal Durna menika badhe prapta wonten mriki nanjaken kados pundi kula mengestoni napa mboten anggen kula badhe masrahaken anak kula pun Sri Kandi. Inggih. Ning kula mesake kaliyan anak kula nggih. Sri Kandi menika lho. Kula niku ngerti watak wanturipun Begawan Durna mriku kula sampun mangertosi. Menawi ngantos sak mangke Sri Kandi menika mboten tentrem manahipun
nalika suwita dhateng kersanipun Gawan Durna sing dosa rak nggih tiyang sepuh. Inggih paman, lha nggih. Pramila kula nyuwun dawuh paduka. Anak Prabu Ndrawati lan sedaya ingkang sami rawuh. Kados pundi anggen kula badhe gagapi lampahan mriku nggih. Sikra-sikra yen permana gansa sikra ngrakit nawang sesangga nalin trembek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya kurtukura rek kagiri-giri Didhem adoring pasewakan negaring Pancala Radya nalika semanten dadal legeg datan mubah datan musik nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna sareng midhanget pangandikanipun nata Pancala Sang Prabu Drupada nglenggahi kanyun kang pinangka wardu kanyu jarum waganten wardu jarum keco minangka durung abangi durung manjing dasaring Bantala kasaru geger njaba yang arsa tangkeping weruh kasiban bono amuk apa to kang dadi darunan ora ana macan wedi ajeng medhun saka wantilan kejawi amung paraptanipun pandhita Sukalima Sang Tapa Begawan Durna ingkang sampun ngrasuk busana pinanganten basahan miyak kang para seba nalika semanten dhewe kancana daya jaluk dalan wenehi dalan sinong
Sinongwati jagat kinari among Mbak Lumembah ombak ing samudra bale lumut ambra kelanggang awita dedenjeng-denjengan lah napa to nggih kula sampun matur to nggih inggih Saptari kapengker Durna menika sowan mriki badhe nglamar dhateng anak kula pun Sri Kandi kula nyuwun inah Durna menehi inah 7 dina lah dinten sak menika nglenggahi wekdal Durna badhe nanjaken dhateng keng paman wah kados pundi menika nggih amangka Durna ngenipun sowan mriki menika lho kula aturi mirsani malah sampun macak busana pinanganten lho ora kelamben ngaten iki pripun niki Werkudara Bu luar nyandi mek rokok wong bar tuku kok golek ora padune moh wirang nek Paman Prabu kula nggih monggo pun dangu mawon kula niki ngerti wong tuwa kok polahe ora kira-kira Durna iki lho Bapak Durna niku mung karing ngrasake urip sing kepenak wae kok ndadak neka-neka lho kajengipun cobi kula tanjihke cobi kula dangune nggih Mbok nanggenipun badhe nglamar anak kula pun Sri Kandi menika badhe dipun dadosaken tetimbangan gesangipun. Nggih, Maman. Durna, adikku cah bagus Kumbayana. Samratamuning para janegara Mancala Radya kinandhanan karaharjan Kumbayana. Lole kenthos waru gembal manyar-manyar. Tuneng dunggal panalas dadi wana. Kamanaga kula kaparit kandel buntuting selikur. Kresna. Pripun? Ampun gumujeng lho. Lah. Arep mrene iki ngombe apa ya? Kirangan. Wong tuwa menggari sirah-sirah tok. Menggari rambut tok. Pindhane kaya alang-alang kok. Kokean bertengsing. Kok Prabu? Piye? Menika tiyang sepuh Bapak Durna menika pepundhen kula lan panjenengan. Ha iya. Panjenengan mboten kepareng gumujeng. Ora, ya wis. Lah rak kowe genti to sing guyu. Nuwun mangke Rama Prabu. Lho engko sik. Pripun? Aku ki kadangmu tuwa kok kowe nyeluk aku Rama Prabu. Lah nggih hidep-hidep kula menika. Nyicelaken kula badhe dados mantunipun Nalendring Pancala inggih Kanjeng Rama Prabu Mara Sepuh Rama Prabu Drupadi inggih Rama Prabu Sucitra. Iya.
ning kusik kowe iku ora urung tak rabeke karo anakku Sri Kandita. Lho, tiyang rabi mriku paitanipun rak namung kenceng. Nang mboten kenceng niku mboten saged rabi. Sing kenceng apane? Rembugipun. Ngaten. Oh iya, iya. Pramila sampun walangati paduka kula timbali kanthi sebutan Rama Prabu. Lan sakmangke kula suwun paduka Kanjeng Rama Prabu ing Pancala ugi nimbali dhateng pisanipun Kang putrapun Kumbayana, putra mantu ing Sukalima menika kanthi sebutan anak angger. Ngaten. Mboten ngagi Sukesna mboten nggih. Anak angger ngaten mawon. Waduh, Durna. Pripun? Kowe kuwi kadangku tunggal sak peguron apa ya bakal kelakon. Alah sampun, wong niat sampean mriku namung badhe ngece dhateng kula ta. Saderipun kula sowan wonten mriki menika pun do ngrasani kula kalih wong-wong niki. Nggih napa mboten? Ya wis. Ya. Anak angger Durna tak tampa. Inggih kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Rama Prabu Pangestuku tampanana nggih. sampun sanget anggen kawula mundi. Nun mangke Bapa Durna sarawuh paduka paman Kumbayana ing Sukalima. Rawuh wonten praja negaring Pancala katuran kasugengan. Lho, ampun basa, Kakang Prabu. Koko Prabu kados pundi mriku ingkang putra Ngamarta? Nggih kula ngertos. Ingkang putra Ngamarta menika rak riyen nalika tesih dados gurunipun para Pandhawa, kula menika nganggep paduka menika anak kula. Nanging sak menika mboten. Kula menika sampun dados kadang tarunanipun Kakang Prabu Puntadewa. Gandeng paduka menika garwanipun Kakang Mbok Dewi Waradrupadi. Kula menika dados kadang paduka Kakang Prabu Puntadewa. Pramila kedah ngundang dhateng asmanipun Kang Arayipun Kumbayana menika adik Durna ngaten. Koko Prabu Kresna menika kados pundi? Sampun dipun turuti kemawon. Tiyang gandrung menika menawi mboten pun turuti menapa ingkang dados gegayuhanipun luwung trima gantung. Nggih to Dik Durna? Nggih, Kakang Prabu Kresna nggih. Aku kadang karo wong-wong Pandhawa iki. Matur nuwun. Kanthi kepeksa Dik Durna iya. Tak tampa sembahmu pangestunipun Kakang Tampanana. Dik, ngono Dik. Dik. Sing lega mawon, sing tabah mawon lho nggih. Inggih, Aman nggih. sampun sanget anggen kula pundi Kakang Prabu Puntadewa paring pangestu dhateng ingkang rayi ing Sukalima. Adhiku Durna Kumbayana. Kakang Prabu Kresna wonten dawuh. Padha kanthi raji sak sowanmu ya, Di. Nggih, Kakang Prabu Kresna sampun mboten kirang prayogi wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestuku wae Tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi Kakang Prabu. Durna, Durna. Wonten dawuh Kakang Prabu. Menika kados wantenipun Kakang Prabu Baladewa. Ya. Dik. Tak tampa sembahmu. Oh, dereng. Urung to? Dereng. Rasane kok koyoke wis Dereng wah panjenengan menika kok sajak mbepidok dhateng kula calon nganten menika lho. Kula menika mboten sadipun ajari titis, kula menika pun riyen kula pun nate ajar titis arepa ngenerjaran menika kula pun titis. telek. Isa-isane wangsulan ki lho Kresna. Sampun ngajengipun Durna menika kepekane akeh. Iya. Wangsulane mesti enek mawon. Ha iya. Ya. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kakang Prabu Baladewa. Tak tampa adik Durna. Wal pangesune kakangmu Mandura wae Tampanana. Ing sampun kula pundi? Prayogakno sowanmu. Ora sah ngombe wedang ya. Lho, sebabipun Wedang iki mung digunakake dipisungsungake kanggo para tamu agung, para dayok agung yang padha rawuh ning Prajanegara Pancala. Kowe iki mung anak mantu wis ngalah. inggih. Ya arep kowe iki urung rabi karo kadangku Sri Kandi, ning kowe ngalah ya Durna. Inggih Kakang Prabu ngestaken dawuh. Buat-buate kula tresna kalian tetimbanganing manah kula inggih sisian garwa kula inggih pun Denak Warasri Kandi menika kula tresna lair lan batin. Sinasa kula mboten pun paringi wedang, kula mboten dadosaken suwijining perkawis, kula mboten mesgul ing manah. Bagus. Bagus kan biyen kula niku bagus.
Durna. Kula enten dawuh Rama Prabu. Wah jane isin aku jane kowe slogamu kaya ngene iki. Mboten saya isin. Menawi isin kula aturi merem pingkem netranipun. Satemah ical wirangipun. Iya. Ngaten? Iya. Gegayuhan ki apa? Gegayuhanmu ki apa? Kowe durung tak ijabke, kowe durung tak dhawuhke karo Atmajaku Sri Kandi. Tur meneh apa? Atmajaku Sri Kandi kuwi durung karwane gelem karo kowe. Ya nek Sri Kandi gelem karo kowe ora apa-apa. Nanging yen to Sri Kandi ora gelem karo kowe, tiwasane mengko kowe tak ijabke karo anakku Sri Kandi, manak mengko mung babar wirang. Nalindring Pancala minangka wong tuane Sri Kandi lan anakku Sri Kandi keloro-loro mergo urip karo kowe kepeksa. Oh, mboten. Kula menika sampun matekaji Asmarandana Asmaratatra Prasetya. Dados Sri Kandi menika sengara kok badhe nampik katresnan kula menika tangeh kelampahipun. Wong wedok ngerti kula niku, ngerti rai kula niku dadi ketok enom. Wong lenang nyumurupi rai kula dadi ketok tuwa. Malah mung ketok mayit. Hus. Saking tuane mbok sisan mayit ngono wae to, Dur. Kakang Prabu mbok ampun atos-atos saking pun ngendika. Ora. Lho. Aku kadangmu tuwa kok guyu kok kon meneng. Sampun menika senes rembug kula kali panjenengan, rembug kula kalian Rama Mara Sepuh. Ya wis. Sakmenika ngaten kemawon Rama. Iya. Supados kantenan lan supados cetha lan terwaca. Bojo kula pun Sri Kandi menika purun apa mboten kula rabi. Sakmenika pun timbali mawon sowanipun. Ngono. Nggih. Ya wis. Ning nek Sri Kandi ora gelem, kowe aja ngamuk. Loh, mboten ngamuk pripun? Kula mboten badhe ngamuk. Awit kula menika sampun matekaji Asmarandana Asmaratatra menika kala wau lho. Kula menika sampun matekaji pengasian. Dadi Sri Kandi nyumurupi kula menika kula ketok bagus arep tangan kula tekle. Ngono. Nggih. Dadi mboten napa-napa. Monggo sampeyan kula aturi nglarapaken pisanipun calon bojo kula, calon tetimbangan kula, calon kendaraan kula nggih menika pun diajeng karo Sri Kandi ngaten. Nalin trembek marma sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrompak ing baduk. Nggih anakku cah bagus terus Jumena. Kula wonten maring dawuh Rama Prabu. Walah, kanggo nglegani lan nuruti apa kang dadi panjaluke Begawan Durna. Marata diage Mbak Yemu Sri Kandi. Timbalana saka taman keputren nulya prapta mrene. Aku arep sak pejagong lawan Mbak Yemu Sri Kandi. Ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati, anakku terus Jumena. Atmajaku nggih. Cahayu anakku. Kula wonten maring dawuh Rama Prabu. Nimbali dhateng pisanipun ingkang putra pun Wara Sri Kandi iku marang kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk. Ya.
Tak tampa pangestune wong tuamu wae Pamanana. Inggih lah kok gumujeng lho. Ora. Lagi seneng atine wong tuamu. Ngaten. Iya. Nuwun sewu wonten wigatos menapa Rama Prabu nimbali dhateng wiswanipun ingkang putra Punwara Sri Kandi. Kowe ngerti sapa sing rawuh mrene? Inggih ngertos. Sapa coba? Tuwekan mengkaring mendem kok dadak neka-neka. Bubub. Guguk po. Ya pancen Sri Kandi kuwi ciri khase ngono. Jan omongane rada atos ning gawe sengsem sakjroning manah. Wong tuwa ape kecing mengare modar ya. Dadane kok werna lho. Lho engko sik kowe apa wis krungu rembuke? Sampun Rama Prabu, sampun kula sampun midhanget. Rembugipun anggenipun Durna rawuh mriki menika badhe nglamar dhateng kula Mbak Tobi, Mbak jagat kula ora gelem, kula mah. Sayang, hus. Jangan gitu dong. Aku ki tresna lahir batin karo sliramu lho, Sri Kandi Durna. Wonten dawuh Rama Prabu. Mundur siki aku tak rembukan karo anakku. Oh iya, ngesaken dawuh Rama Marasepuh. Wah, jan. Pripun Kakang Prabu? Piyapane Dik Durna? Wah, kula cocok mboten serasi mboten nek kalih bojo kula pun Sri Kandi menika cocok napa mboten? Cocok nganggo banget. Wis kaya kirik karo sing duwe. Hus. Kakang Prabu kula menika kok atos ngendikanipun menika lho. Oh alah mengkari menepi rasa kok dadak cenanangan ora Durna. Ayo mengkari iso nabuh slentem kok. Cekel nyekel kendang ya wis napas Durna ki. Telek. Kakang Prabu mbok ya ampun banget men aku mangkel le. Sri Kandi, Kula wonten dawuh. kowe ngerti to Durna kuwi pendhita kondang kaloka. Inggih kula ngertos. Menawi ngantos Durna menika mboten kula tampi katresnanipun teges. Katresnanipun Durna menika kula tampi nuwun sewu mesti kemawon Durna badhe ngamuk. Iya. Ora inggih ngaten. Iya bener. Nanging nuwun sewu, kula menika mboten badhe kok nulya nampik dhateng menapa ingkang dados katresnanipun Mbah Buya Durna menika mboten. Nanging kula nggadahi gegayuhan ingkang sakmangke gegayuhan kula menika sampun dangu anggen kula nggayuh. Nanging dumugi dinten sepriki gegayuhan kula menika ugi dereng kasembadan. Apa gegayuhanmu? Lah mbok menapa gegayuhanmu iki bisa mbok aturke ngersaning Kumbayana, satemah Kumbayana bisa ngupayake lan budidaya temah kowe bakal nampa marang apa kang dadi katresnaning Gawan Durna. Nuwun sewu kok marang nuwun malilah badhe matur sapi rembagan kalian Begawan Durna. Yo tak paringi kalodhangan karo anakku Sri Kandi. Manudya yutama ngambar arum sangkusuma. Ya talma matu pronto matu pronto. Nuwun sewu penemban. Apa? Dek. Mbok ya mundur ngaten lho lenggah. Mula niku risi nek dicaket kalian panjenengan. Risi iki mah iso dinikmati. Alah pancen ya nyata mestikaning wanita. Ben bengi wis tak impek-impeke. Urung nganti tutuke wis tangi aku digugah Satama. Asem ki ora. Nuwun sewu penemban panjenengan mriku ora mesti kemawon mboten namung badhe sepisan menika nglamar dhateng piyai putri. Lho, aku mbiyen kuwi ora nglamar, Dik. Aku mbiyen kuwi ora urung tau nglamar. Aku nglamar ki lagi sepisan iki, mergo aku mbiyen ki salah kedaden, dadi aku ora nglamar. Rekane arep ajar titis nanging malah ketitisen. Sing kena manah wujuding turangga. Begawan Durna, apa ngger? Calon karo aku ora Sri Kandi.
Nuwun sewu penemban, kula menika nggih ada gegayuhan. Kula menika nggih ada gegayuhan ingkang sampun dangu gegayuhan menika badhe kula gaya nanging dereng kasembatan. Apa? Matura. Apa kowe njaluk wujuding sandangan ingkang sarwa prada Mas? Apa kowe njaluk wujude gelang? Apa kowe njaluk wujude kalung? Apa kowe njaluk wujude anting-anting kegedene sakurungan jagung? Matura waton aja njaluk tumurih lintang lemburan. Aku sago minangkani, aku sago mujudake. Sanes menika penemban, sanes menika kula menika nggih kelangenan nggih menika wujudipun Taman Maira Kaca ingkang sakmenika rusak, sakmenika risak. Awit rikala semanten dipun risak dening Nalendra ingkang jejulipun Prabu Jungkung Mardya. Samangke kula menika namung nggih gegayuhan sinten ta ingkang keduga saged mbangun wujudipun Taman Maira Kaca menika badhe kula ladosi lair lan batosipun menemban. Ya, jalan gerawaku Sri Kandi ya. Yen ta kowe mung njaluk wujude Taman Maira Kaca iso kabangun kaya wingi uni. Oh, aku iso mujudke. Nanging nuwun sewu penemban anggenipun paduka badhe mbangun wujuding Taman Maira Kaca menika. Sampun ngantos setunggal kemawon wonten ron-ronan ingkang gogrok, pang-pang wit ingkang sami sempal. Menawi ngantos sekedhik kemawon ron-ronan ingkang gogrok lan pangwit ingkang sami sempal nuwun sewu pasuwitan kula mboten badhe kula pisungsungaken. Ora dadi ngopo. Tak wujude apa sing dadi panjalukku Keri Sri Kandi. Sri Kandi, kula wonten dawuh Rama Prabu. Kowe kuwi Atmaja Ratu. Kowe kuwi sekaring kedaton Pancala. Inggih. Yen to ngasih wola-wali tembungmu iki mau, yen to Durna kelakon mbangun wujuding Taman Maira Kaca kelangenanmu nanging kowe ora saguh ngladeni apa kang dadi gegayuhaning Durna sing kucemas mane wong tuamu. Inggih Kanjeng Rama, kula sampun saged menggalih bab perkawis menika. Ya, aku percaya karo sira Atmajaku, Sri Kandi. Kira anak Prabu Puntadewa, kula wonten paring dawuh Paman Prabu. Lan sedaya kemawon kalebet anak Prabu Ndrawati lan anak Prabu Baladewa. Kados pundi Paman Prabu? Kados pundi Paman? Kula enten timbalan. Perkawis menika sampun ngantos kabiyawarakaken dumugi manca negari. Kula wirang. Nang ngantos mangke kasembatan kula nggih mantu Durna. Monggo Durna niku sak baraan kalih kula ora malah wirang. Keparingipun Paman Prabu kados pundi? Kula aturi ngaraketi anggenipun sami jejagi kawontenan wonten Praja Garing Pancala. Sampun ngantos wonten dom sumruping tirta ingkang merjol saking sela-selaning garu. Ngestaken dawuh Paman Prabu. Terus semena kula wonten maring dawuh Rama. Kaya wis purun sibaning masiwakan bubanu kang padha sibuk sing sunadya kondur kedaton. Nek ngestaken dawuh
keparang kula nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik gerat majaku terus to jumeno. Purnagati ning manangkilan. Sanotar Sukundur Kudaton Jog saking dampar Cun Kunabin Gamarang Gading kadharaken Sanghyang Peromban Jedi manggung tanggung. Joko paloro-loro ingkang sami ngambil pacaring Prabon. Kawisan saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra yayah Jawata kairing Widodara Widodari. Oh